Eh? Iko gino. Sikile, Mbak. Kowe dak arti dhewe nang kandangku tak openi dhewe kan. Eh? Piro mentok piro net piro net? Telaku 27. Net nete piro? Nete 1,5. 1,5. Cipok lah itu ikhlas. Ikhlas ya. Ini lo. Ini nilainya 27. Syarat noto ya. Eh? Syarat noto. Ini. Roh kue kok birahi ya? Birahi ya buaya kayaknya, kayaknya time nya gua kongnya wape iki ana enak? Enak? Sus. Sus. Bokonge apik iki. Iki mang batine ngene ana. Iki kon ngundhaki aku, batine kon tak undhaki lho terus iki ning ngene aku. Nggih, Bu. Bokongnya ngapain ini aduh ini. Aku ya nek cocok dene ra cocok nggih Bu. Ingonin neh. Nggih Bu. Wah. Aku yo anggar bar panen kok entek lah Bu, anggar gabah Bu. Kulo mari ya seneng tak lempet duit ya Bu. Aku nek iso kan wis dimodali dhewe, Mas. Nggih, Bu. Nek iso kan ya tabung dhewe. Kalong tak wae aku tolong sak wis. Oke, Mbak Yuni mungkin tak WA nggih. Oke, terima kasih ya. Nganu, tolong bantu subscribe, Pak. Ngono. Nggih, aga subscribe, like, komen. Like oga kowe ngomong nek kene lho. Subscribe, like, komen Sultan Mursyid. Jangan lupa subscribe, like, komen Sultan Mursyid. Oke, terima kasih. Nggih, ngoten yen mengke aku tak kabar-kabar nggih, Mbak ya. Monggo Bu nggih. Nggih, Mbak Karen. Nggih, Mbak.